Boleh oh. Boleh ora? Ora. Lah aku gelem boleh wis tak boleh tenan. Lho. Lah aku gelem boleh tak boleh tak gowo. Ngono. Piye? Kirain ndi? Lho, kowe kan info lah kira iki digoleki 3 dina lho, Kang, ora temu. 3 dino piye to? 4 dino. 4 dina, iya 4 dina iki lho. Kire bene nek kaprek ngono. Jirine. Kowe Ora jirine. kowe roh dhewe. Ora roh, aku bene. Gua padung kali jirine. Nah, lah tapi wong kuwi kire dikae. Kowe muni sapa sing ngono? Sing muni ngono sapa ya? Liatin. Kate teko kono. Oh iya, soalnya Oh iya jering glibete mergo ning nggon Les Santai. Kuwi nek nyekel nang kulon omahe kaprek kuwi dicekel. dicekel. Lha ki Ya aja layak. Kene mulai nek Ora nek mulai. nek mulai. Kire wi. Tapi Kowe tapi pingkai info sapa Yatin? Kira nang kaprek karo Gus Kanti gedek ya. Iya. Mau kain-kain kayak krungu. Oh. Nah, oh berarti krungu. Oh iya iya. nek wong kene kira nang wong dikira sing dikira iki Rio, terus Dika. Oh iya wis berarti jiko kan. Saiki langsung aja. Ning kene piye? Impune biar boleh. Sing kocange sing ade wong kuwi ade menungso. Alah menus ben karo aku nek mbleh. Urusane Kok iso geger wani iki. Alah geger nemen. Ngur nang umpama moro. Heeh. Kira gorene belekne. Ora sambut cekelin. Oh Pokoknya iya. nek ndadungan ning glibet yang ning kaprek. Nek ndadung. Ngono. Lebih kira wi tenah digoleki wi jondekane Rio wi goleki Ya wan. kuwi arep beleh. Cara mono mronggam pranggu kuwi cara gangge wong kene paling wis dibeleh ndek nang. Alah kok menak menungo pen awet cilik mau harus bleh. Nek ndi wae? Wah karo sapa? Karo Risa. Paling sik ning Risa. Maksudnya sabene nek ndi? Jajal di telepon. Sabene. Apa? Wong ngalor golek es. Nek mau wis bar, Bro. Wes. Ya bet menyang. Heeh. Sesuk dikata selake. Wis sedih lho. Kah? Sesuk ra iso wonge. Ora iso ginyo ning kok kerja ora sampe. Iya, maksudnya iki sesuk wonge repot. Anu ngetro motor, Endi? dandani motor enggone sugeng. Kowe ning gawe anu dikon meranca apa ora? Wis apa? Imbaraman. Ya iya to. So, Nek ame besok kapan? wis destu ndekane wi nek wae ame. Porene lagi mendingi kok, mendingi ya. Mek bareng ya? Piye to? Iya lah. Nek moro ning nggonanku lagi mendingi. Ya buka petuan. Petukan. Sapa? Anu apa wis merencek. Wi ayo awake dhewe nang dijiko, kingko soalé nek gak dijiko. Saya dibeleh. Heeh. Nek ciri banyane tapi sing bocah ciri. Alah. Oh iya kalau bocah wis mulai. Duduk kan Rizky. Rizky. Oleh perang sagem. Belum numpak banter. Oleh Suwi 70. 70 ya. Ya mau tidak. Sing iki 72. 72 ya. iki ta. Ngen 6. Kabeh sakan diangkut denane kae. Oh kingke jam 09.00 wis bar kok. Ya jam 10-an Jam lah. 10 bar. Ya sing suwi kan jelaran ngadai kuwi sing suwi. Jadi ngono bos, kingke oleh info. Kingke berarti ngabari kita. Karo ngomong kuwi takon kerja. Oh alah ya. Surung iso to. Belum. Nek sesuk urung iso. Imbang ditak ta. Dewi lho kuno lho. Dukun sitak. Tapi tadi salah separuh kareng ngadai. Ala urung-urung dipetot iki anu kok. Wes. Betate aku sedina punjul setengah iki keranyang pergo. Arep nyang nang Dayo, mampir kene apa ora he? Ya mampir ah. Mampir geleh. Malah sik dhewe to. Ya sesuk tang antara motor iki sih. Ngantak nusul. Karo aku piye to? Moh larang. Ya iya to anakku ya hariane 200. Iki cara gak info ya karo. Oke, wis ya infone ya. Kirim dadi rica-rica. Tenan iki. Jadi Alah. saya mesti nek karo iki nek golongane belum bukan dono ya. Iya, kok. Ayo, parani ya. Langsung dendo. Bos, Terus gak kaya wong konane iki. kelola info. Nggonmu lho. Iya. Oke, semuanya. Bos, po. Bos, gitu.
Oh, kurang ajar kaprek iki. Jadi wong Lah. Semedi. Suwe nek mangan pite. Oh, masa toh? Lho gudang pite tak cekel menus. Lho tak. Lho aja sing kok menus lho dekat to. Kuwi gede anu. Gede pan. Ora dipan wi. Kuwi nggur mbeda. Cekel menus lho. Kuwi tak rantai yo. Patang dino lho golek wit kon ndi. Dino tak ubar sapa sing ngono lho kuwi. Lah mbok omongi aku lu jere asul nge dika ngono. Aduh bleh ho. Bleh ora. Ora. Lah aku gelem beli wis tak beli tenan. Lho. Lho. Lah aku gelem beli tak beli tak gowo ngono. Wah, aku lu tak gowo, lho aku tak openi tak ngoni. Oke. Tak ngono kuwi. Lho. Ora tak apa-apa lho gelem beli digowo cecak kuwi to. Glebas. Kuwi. Lah nyapa to mbok cencang wae ben mulai. Ya wong. Tentang yo. Gimana? Kira kangen nih lo, kangen. Oh ini anu apa? Ora maniki pite. Iki nggon beda. Ngene samar ngene apa digowo dibedil wong. Ngono lho aku ki lha aku gelem beli tak beli tak gumai apa sing ro. Oh tak kira anak beli. Lah aku tak gopo lek. Lha beli wis 11 lho kowe ora bakal. Kalau Banyak nih. anu bos. Ora to. Jadi kengke aku kengke dikabari kan ngomongnya Alek. Yo. Asune dikawe bene. Krungu ning kono kae-kae ning kene. Lah jujur nane asu ki yo ngono Ya kuwi. patang dino saiki. Petang dino terang. Ora gelem wi. Sing iki ngono kok terus di gudang menus, cekel menus. Dicekel ah. Takon nyentang karo menus. Kok dicekel manut. Manut iki terus diombeni karo menus di rumah. Manut. Ngosong. Iki karo sapa manut to? Ya mare kira-kira karo sapa manut. Lah kuwi gelem beli sakal langsung Lho. anu bingung kuwi. Lah beli yo geger gedhen to desane kok iso ndiwi. Terus sapa sing roh jo nek ngene terus dibeli sakal. Lah wong aku lho mau. Tapi pra mambu apa piye to? Ya ora iso to jane bakare rono sapa. Lah prabar pe yang ngomong nyolong tewel ngomong kok. Sing anu sing wong tau ngono kuwi ora tau ngomong. Kuwi gelem mau anu wis amblas asu aku wis tak penging. Ono pas. Tapi ning kene pirang dino? Iya, ning kene patang dino. Patang bengi. Iya, patang bengi tenan golek patang bengi. Diundang Eko kuwi to. Heeh. Lha kuwi mlayu rene iki terus menus ning kene arep ngarit. Dicekel menus diombeni di rumah ditentang karo menus anu kuwi darat. Anu kuwi kok darat tali sukete menus kuwi kok. Oh, mana mek dontel lagi ya? Terusan Mek dontel kuwi ya, wong karo aku kuwi pas kuwi. Tapi ra ngomong. Mas Eko ning Sodok. Iya, pas jatan. Iya wis ngono kuwi ya tak umbar ae. Wong kuwi nek ngising tak tuntun tak rono yo kok ngising iki bisa balik mulai nang. Kuwi ning arep sing bengok. Ya kuwi aku wis ora ngapa-apa yo. Tak go metu. Kuwi. Engko berarti kene tak go mulai. Iya. Ya piye mbok taleni? Senakan rantene tak. Rantene jipuk kuwi ra apa-apa. Kuwi wis melu wis manut. Kuwi anu nganggo apa ra anu. Anu ne Dik. Apa? Enggak aku yo manut kae malam. Ben aja dicolno sik. Nah kalau ngene. Gak enak kalonge. Kalau nang ndi ya? Kalau jene kok jene wi. Itu rata kayak kalong, jadi mau ucul gak nyantol. Oh, kalau ora, Mbok. Buat teh. Kuwi yo. Iki lho. Gue ngeluno tujuh lagi. Mau tak taleni iki ben gak anu mau taleni lha kuwi tak taleni ben ngono sih. Ini tamel. Orang ngosrang. Ora, yo ngosong ngene iki wong tau beni lho kuwi yo. Bedine makan iki yo. Sama aku wong belum beli wis dinane. Ora kita anu ya tak ubut anu tak untir ya. Oh, Ora kene kan asukan sing ene kan. Wong telu tok. Rio, Sutres. Jenenge wong yo ngono dibedil wong ngono. Wong iki wong bedil asu sing sanjan dhewe. Iya. Lah sing kaya aku ora ngarang.
awake dhewe padha kok ya. Ya tenang Mel, mulai. Seneng ya. Karena dia ini goleki jenenge gak kemrene kok, gak dicuk rene kok. Iki pi, iki ndenane bar kombon sedina, bar sesuk iki. Diculno. Itu iki. Kamu leno. Ya terus mulai piye mau diuger rantai kok ngene. Ora. Maksudnya mulai terus bar mulai iki kan metu. Metu teko kene. Kuwi to ya terus Lah sawarku nek terus nek kono diluwong aku iki ngono. aku wis 4 dino. Nih. Ora kamu. Mel. Wis kudu mlayu ya. Iya. Wong aja mlayu to. Ya. Ayo langsung mulai ya. Langsung mulai. Langsung tak go ya. Iya, komen. Tes ya. Terima kasih Mbah ya. Ayo Mbah. Tak mandang. Wong nek mudulan ae. Mulai ya. Lah. Kok Mbah. coba Ah, potong. Sini temok ta. mau. Beli ki apa? Ayo. Di sono kan apa ini nek di sono. Dia enggak terus. Lah iya apa ya suwe. Manut iki. Kebos. Ya, Sun. Iya, mangga mam. Ceritane piye? Ceritane. Dengan ceritane pi. Rono lah ning ngene Kapri to. Lah kuwi karo pudel dicekel langsung ditaleni. Putri. Putil menang. Menus. Ya. Orang mati iki tak mau. Aku belah to ono. Ora, asura ta belah. Ya, geger tenan anu. Geger. Lah dibelah kok dibelekne ta wong. Duh, kuwi wedine dibedil wong Mbah Kapri wedine Dik. Wis dibedil wong ki wae dadi omongi ta sing duwe. Arepe sing duwe pi kon mara rono. Lah yo ora ero. Anu ora roh to. Mel, kita lihat tentang iki. Imang Ora mlayu neh. Kira asumbre kupenge tenanan. Lah kok pola nih kok ngono to? Gak. Pengene terah apa? Mlaku terus. Ora rawi tetep mulai. Dikane ngir kon dindi tekane kuwi nesani wong terus. Kene dhewe ra Jawa. Kuwi lho Dewe mulai cil. Loro. Tadi kapan teko? Lah wis bar. Oh, kan ngaji. Ayo. Mel, ayo. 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 Bakar geger ki, nek bakar. Ayo. Dedik iki wis manut wis to. Ayo, Mal. Piye tujuane kono kuwi anggere metu kok kono kuwi. Mal. Ene. Iki lho. Oh, alah. Aja kok kono. Kok iki lho, kuwi aja muculi. Kuwi wis rapiah paten. Lah kuwi lho. Mal. Ngene rene ae. Mal. Iki lho dicekel. Sekolah. Wis. Apa nih? Doe wi nek karo doe lulut ya. Padamu. Ya nek karo doe kan namanya makane doe ya. Nek karo doe manut. Gila kayak Kuwi jare lho kok melet ya. Iki lagi. Nek karo doe manut ra. Rasa dicone. Aneh. Ngeto. Bulan. Edok dolan ae. Nah, Yes. kendho ora wi? Nempel dong nek di Oh, kompluwinti bro. Ya, alhamdulillah. Meli. Emel. Katanya buat Meli. Heeh. Ya. Awake kileng-kileng delok to. Suwangar. Jenenge ra dipangan wong. Alah. Jenenge apa ya ya. Kayak ngono apa dari Patene tak ada datang Mana gaduh. yang nonton video? Wae.
Enak iki. Ikuti terus video-video berikutnya. Masa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.